jane Mbak Mas kok jane. Kok colong Mbak Mas nanti Mbak Mulane aku ki mau tuku mas batangan. Mak. Masih mak yang lujur kok. Mbok jablek yo nang ndi? Iku kalung sing kalung, Mbak. Jajane tak dole. Berarti piro ngono lho maksudku. Mak iki wis tau telepon aku. Aku pas nama, bengi-bengi mak golek Mbak Lina. Wong biasane nang Bipati mak wis dileh porong. Bareng ngono mak goleki temok wis disimpen mak engko nandine. Piye Lina? Ini tetap teleponin aja. Kok men sekolah iki? Oh, alah. Udah merge-merge opo? Ngono aja sekolah ae kowe. Aku jane wis poso tapi keturah. Piye? Masku nang ndi masku ape tak dol. Berarti piro ngono lho maksudku. Mas iki yo nek ngedoli ning kene yo jeneng kono nek ning kono ki kok mek potongan. Oh, Masku sih tuku kok kene jere. Sing mas kae lho Mbak Lina. Sing mas kae lho, mase make sing karo enek kalung dawa enek gelang enek apa kae lho, mase make dhewe kok nek nekokno mak Mbak. Iki kok kene ndi? Bebet ora enek kok Bipat wis bar dibongkari. Piye nang? Ning kota abang nek ra ning lemari Pak iki. Ora. Lemari Pak iki lho, jajal goleki. Mel-mel goleki ora petuk Aku dhisik kae Pak wis dilem. Ora mbek meli padha jenenge padha eme. Kok abang? Iya aku dhisik kae nang Bipet tapi wis dileh mak eneh. Berarti aku gak ero nek golek mandi. Sing pedhot iku didol Ganti ora. Tak tetekno sih. Apa tak ganti mas batangan malah kecer. Oh nggih mas kowe mbuh nang ndi yo. Aku yo tuku mas iki gak sisa ning kene ae. Masku ki ape tak dol. Lah iki mas batangan nek ning kene antam tuku mas biasa. Iya ben ilang yo. Wong ndek masak menir ilang. Mas batangan trimo sak menir. Duweke atusan juta, yo ben ilang lek damis ilang. Tuku mas piye? Salam dhewe lah aku ora mampu sakal. Nek ira katek geli. Kowe iki nang ngene sapa Kiska? Yo kos. Makane dadi wong aja bladra. Omahe tinggu Lha dilek-dilek yo ora salah siji. Mbak. Piye? Iki wis bolak-balik dhisik kae ya wis temok ya Mbak ya. Wis temok neh. Temok ngono neh. Mbak ame yo ora tau nang omah lho, Mbak. Aku bingung aku. Lho temok kok iso mbak mergoleki gak enek mak gak ero. Walah, ki mau didelok tansik, guys. Iki mboten. Ya Allah, saking akeh emas kan dek bingung nggone itu lah aku bang. Lah yang itu nanti lah. Oh. Kayaknya gini, iki layang nak. Layang iki cocok ora layang. Iya, tak delok. No. Mesin cuci. Lah mesin cuci cek melok kono bareng. Terus niki lah niki. Boleh aku nih. Kandune akeh kok masku kok. Ngeri iki. Ngene mbok kok tuku mas. Wonge pikun kok. Aku melu wae. Oh iya kita kumas. Iki ditukokno Mbak anu karo Jek. Iki aku. Iki lho. Mbakmu kae ditukokno. Iki gelange iki. Kalunge Iki ndi? sing iki. 4 juta iki. Iya, terus Karunia kalung kobra iki. 1.900.000 ya. Ya Allah. Tahun piro Mel? Tahun piro iki wis? Gram. 5. Rego piro berarti? Iki totale 1.900.000 sih mak kita. Tahune. 20. Sak gramin. Saiki wis 26 wis 6 tahun. Balas saiki sak gramin.
1.800. Ya wis tuh, badi piro engko? Ki badi piro iki? Ki badi piro iki? Iki 4.385.000. Sak grame? Sak grame 745. Larang ya iki. Tahun piro iki? Tulisane. Iki 223 sak grame 745. Lah iki Jajal iki gawe celeng. 5 gram. Maksude iki engko bathi apa ora? Nek iki masamu iki. Iki goleki mel iki. Iki ya dikek pemirsa. Mas endi ngono lho. Oh gak iki ya? Beda. Iki dhewe mel. Iki ali-ali iki dikek mbak anu, mbah sapa sing kei ndek inanane. Ditukokno ali-ali iki. Di kalung kobreng di. Berarti gak iki, Mbak. Iki ndi? Itu tulisannya kalung kobreng. Lho iki kalung apa? Lho, aku lagi boten ngertos ya, Mak. Nek kalung iki Iki gak ke Itali le. Iki mosok duwe sak ngono, Mel. ayo masa 1.900.000 wah tulisannya iki 5 gram. Iya, Mel iki 5 gram iki Mel. Ayo. Kok nempang? Mak, 1.100.000. Iki regane 300. Sak gram iki. Iya 350 nekaan. Ya bener. Kok iso? Mak. Ya cek engko didol dari piro. Iki ning Karunia. Nah. Iki ning Mustika ndi? Mustika iki kuwi lho pasar. Oh. Jajal. Nek iki Mbak, jelas Mbak, berarti akeh. Iki tak dol untuk duit piro umpamane. Mak iki nek kok tok ana ditambahi ngono. Ibu Mok nek kok nopo? diduki. Cilik menak iki. Maksudnya iki mak kok nek kok Mbak masak iki rego piro? Oh nek cara belajar mulai sik. Nah kamu sik. Nek kok dhisik le. Jadi niku maksudnya iki masak iki rego piro? Iki nek didol entuk duit piro? Nggih. Kok entuk karunya kok. Iki kan rego 350 jajal iki kok bati apa ora? Apa dituku 350? Biasane kan bakul mas kan pito-pito. Mbok regane melambung tinggi, enek sing tuh adol emas regane ora dipotong rego. Ya mau mundak apa tukune kuwi dibalekno. Enek sing ngono kuwi. Bakul emas iki. Mulane aku duwe masak men iki. Nek iki ari-ari iki Mel goleki Mel, iki dikek pemirsa Mel. Iku nek tuku mbonong ndi yo? Boleh iki mae tukune ning Tani Mustika terus ya. Toni Mustika ki endi le Mel aku dhewe yo ora tau kok. Iki ditukokno permesa kok. Ya Tani Mustika iki lho, saya tak urusane ndi iki. Plaza. Ini bener mae Pasar Plaza. STW. Lah iki enek antene iki ki lho Mel, iki ki lho. Iki pinten gram sak gram sih? Iki lho Mel, iki ki dikeki wong saka Mas kok luar negeri. Nah, tapi iki nek jerene ditugasno Pak pripun ya, Mas? Sing iki lho Tel. Oh, kan. Iki enek bandule ora? Iki Iki enek. gak ero mak, iki mak tulisane Iki kalung. bandule iki dikeki pemirsa iki. Kon luar Didol negeri. dhewe lho. Jajal iki. Iki Mbak iki kae ora aneh bandule Mbak iki ngene. golek ya Mel, layange Mel. Sik Bener enek kabeh iki lho Mel layange kuwi. Layange kuwi dhisik Mel. Saiki wis bener guys wong ana fotone iki bener. Jajal. Padak-padakno. Jane nek gambare guys. Sik. Iki anting-anting. Anting-antinge rendeng kok. Iki anting. Gole lina piring iki dol Mel. Aku suka ngedol gole. Dijolno antam. Iki anting-anting. Ate anting iki lho. Lah tapi anting-antinge nang ndi? Tak bawa mulai mak ini kok. Delok guys. Gole lina ndi Pak Mur? Iki masa iki lho. Mas lina ndi Pak? Iki mau mbek niku teng lemar. Mbok ndi Nek jajal Wis kan ning jero kene kan. Pedhot ae. Pedhot iki. Iki Mas ndi? Hah? Iki Mas ndi? Tunggu. Iki Mas iki lho, Mak. Lah ya Mas ndi Mas? Iki Mas Jawa. Lho, iki lho. Nek kan ndak enak ya, Mas. Terus ke Elina iki Mas Jawa kabeh.
Nah, celengan iki. Ora iki gak enek iki enak iki Mas apa? Iki bae Mbak anu. Saiki cek iso gak hidup iki? Cek iso jengge gak maksudnya cek saged jengge mboten. Gak, Iki 75.000 mungkin. oh gak payu iki. Wis kau. Gak Aku payu. nek gak payu. Dek kau tadi lo iso ya. Kenapa ya dek gak payu ya san ya? Bolone bintu kowe dhuwit ra payu. Lah apa gawe kok dhuwit ra payu. Terus balik ke dhuwit di zamane Mbak Yopi. Mbak Iki gak enek kan payu. mboten nanti. Lah goleki layangi iki nang kene kabeh. Wis nanti padak-padakno. Plastike. Iki iki Mbak Supani. Aku tuku sitok. Mbak. Penting. Kok bagi-bagi duit kowe, Mbak? Iki antenge mah. Di jalan tinggi itu sitok tok idul rek. Dul kabeh iki Mas Mas. Niki pun iki. Ya wis. SPK Muhammad dia iki. Iki ki masih Lina celengan sik celengan ditukokno. Iki apa iki? Gelang serat iki gak sih kayak Elina? Sing ndi? Iki Medot Mas. sing pedhot 1.100.000. Iya, Gram wis. nggih, bener iki. Iki batik ora mbok. Iki Iki mending Sing tidak plastikan, plastikan, terus Iki lu gajah. Iki rego piro gajah ning kae? aku ngono, Mak. Bener-bener. Wong apa tutup kene? Iki mbok sitok tok iki, guys. Loro iki, guys. Lumayan bojolno sing anteng-anteng iki. Iki lho anteng-anteng ireng, Hati-hati piro. anteng-anteng ireng. Iki anteng-anteng ireng. Jol kabeh nang iki lho. Ku kon ndi nek tuku? Kami sih kayu. Gak roh. ora mau pasar rasa. Iki dekne tukune piro Mbak Jajal, Mbak? Kok 3 juta apa? Duit apa kuwi? Gelang rantai. Iki lho Mbak, iki gak iki. Soalnya gambare Jadi kue aku gak ngomongin Mbak iki dikai mae. Iki lho beda. Gelang Masih renek. Hmm. Ya wis padha dhisik Mel. Wih. Iki Iki bener apa ora? iki? Iki kaya di iki apa? Nek iki mau bener iki, soalnya Iki golina gambare kuwi. padha. Golina. Oh, sing ngene Iya. Iya kok pedotan yang sak menit. Iku rego piro, Mbak? Sak grame. Iki. 1.200.000. Karat kuwi. Iki lho 750. Berarti kok ora iya tuh. Mbak. Nah, nek sak grame 750 iki 3 gram tek 3 juta nih, Mbak. Nanti, sak gram-gram nanti. Iki bagi kita, bagi telu. Kan biasanya enek 1.20. 1.20. Biasanya nek tulisannya sak gram. 1.20 mak iki 3 juta swidak. Iki tukune nang ndi iki? Semeru. Iki apa 3 gram apa iki? Sing tak beli guys. Iki karat eh. Mel Iki lho tas 3 gram itu loro. Berarti kira-kira 500 Mel, kira-kira 500. Berarti ora gitu. Ya bener ya 750. Tak beli ae Mel. Tapi tak Jadi plastiknya enak ora? iki bener. Iki bener. Cepet garis pasir ya apa? Iki lho anting-anting. Apa cepet? Ilang ini. Iki nanti tuh kene iki. Karunia. Mbak, Sing didol sing ndi iki? Sing gak didol sing ndi ngono. Endi mari didol? jere kabeh. Iki lho. Nah iki ojo lagi. Iya, jere. Iki jere kan ono. Dan iki jarene ini sekawang Mbak, berarti coba ae iki nae. Kok iki didhewekno dhewe. Yo, iki tekokno iki kok tuku piro? Yo jaluk. Kok yo ora kok dulu. Kalung podo lho iki. Nah gak melok. Maksudnya berarti orang. Kok kan dhisik kok nek anu budal kok. Iki apa yo? Gelang iki Maksudnya sing layang sing gak kanggo sak juta setengah ya apa Mbak ini? Dewi. Ngene 5.
Anting-anting. Ali-ali piring iki enek wonten layang. Ini kene plastik kan. Gak enak. Iki lho cincinnya iki ndi? Golek cincin iki gak munggo. Cicine lina ngono ndi kok. Sing gak tinggal disisihno ngono lho. Nah iki nggone nggo ndi, Mbak? Lah ya iki tak goleki jekan. Andane layang ngono nang ndi. Iki Iki anting-anting. kokot iki lho. Iki lho mel layange nang Kokot ndi. kok iki. Iki anting-anting, gak enek. Nyambak belum. Anting-antingnya gak enak Mas Teh. Iki sing dik mau. Iki anting-anting to. Iki wis kabeh bener ya, iki bener ya. Pet Iki bener kabeh, iki bener. betul. Terus Iki apa iki? Iki sing putih. ini lho mel. Iki sing jarine digolinan. Heeh. Iki 3 juta lah. Iki anting-anting, ini mbak guru iki kayak anting-antingnya. Iki 50. bener iki tuh tak coba. Iki enak ngantenge. Anting kalung, gak enak. Anting gak enak mbak sing gak barangnya. Ya iki bener anting-anting. Iki gak enak iki. Selate iki 100 juta. Iki bener. Iki bener, iki bener. Layang. Nanti Iki bener, iki bener, iki bener. Iki bener sing temok iki ya Layang Jiro tuh kayak enek kabeh Lupatno. nanti Pak Iki layang. sing digolina barangnya 2 juta. 2 juta 300. Gak sing Lah ngono ndi layang? iya. Layange kono ndi kok. Cek enak. Tinggu sampe kuwi.